ngampirne neton utawa among-among kelairan. Nah, kuwi ya salah sijine adate wong Jawa kuna lur. Dadine wong Jawa kuwi setiap dina laire kuwi digekne brokoan, dijenengne among-among utawa brokoan ngampirne neton. Kuwi biasane setiap 36 dina lur. Lah brokoane apa ae wujude? Biasane enek bucenge jejeg, enek jenang manca warna, enek kembange kae. Bar ngono enek golonge, enek kulup-kulupane lan enek ndoke. Lho, kuwi lho. Wong Jawa kuna kuwi duwe budaya sing luhur banget. Sing diarani ngampirne neton. Lah kuwi dulur-dulurku kabeh lek iso ya ngerti babagan iki ora ketang selapan dina pisan ki ngenekne sedekahan utawa brokoan. Lah tujuane apik to lur kuwi. Wong ngampirne neton kok iso kena nggih lek digedhekne rada akeh ngene tangga teparune diundang utawa dulur-dulure. Lah manfaate akeh lur, iso nggarakne tangga-tangga rukun, dulure rukun, persaudaraane tambah erat ngono lho lur.